Biyen aku tau tate nampa piwulang ing piyai sepuh ana tetembungan dipisa sabar sentosa mati sakjroning urip kalis ing ruharing rat murka angkara sumingkir tarleng meleng malatsih sanetyasing mematuh badari sapu denda antuk mayar sawetawis borong anggo peksi martaya. Dong ora kata-kata kuwi mau. Mboten sinuwun mesti ketok kok kowe tak naik ukara kaya ngono kuwi mripatmu gligapan kedhepmu kerep kethet-cetha nek ora dong. Dibisa sabar sentosa mati sakjroning urip kalis ing ruharing rat murka angkara sumingkir tarleng meleng malatsih santyasing mematuh badari sapu denda antuk mayar sawetawis borong nganggo peksi martaya. Kuwi tak pontho-pontho. Dibisa sabar kuwi tegese nyelehake rasa waspada marang gelaring kahanan. Santosa kuwi tegese tetek aja mangro paningalmu mati sakjroning urip nadyan sira sembah sumujud dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Suci lumantar kakang kawah adi ari-ari getih puser sedulur papat limo pancer kang ana ing badan jiwa ragaku kang awujud abang ijo kuning putih ireng seba sujud marang Ibu Pertiwi Bapa kuwasa manunggaling angkasa sedulur ingsun kang ndak sebut sastra jendra ayu ningrat pangruwate wadak diyu raga jiwa nyawa sukma nur cahya gandamana kang adoh tanpa wangenan kang cedhak tanpa senggolan getih kelawan puser ayo sumangga tangiya dak wenang reksa dadya sawiji marang jiwa raga nyawa lan sukma si jabang bayiku mugi-mugi tansah pinayungan rahayu wilujeng tata titi tentrem dumateng Gusti Kang Maha Suci panyuwunku mugi-mugi sageta kinabulan saking kersanipun Gusti Kang Maha Suci rahayu Biyen aku tau tate nampa piwulang ing piyai sepuh ana tetembungan dipisa sabar sentosa mati sakjroning urip kalis ing ruharing rat murka angkara sumingkir tarleng meleng malatsih sanetyasing mematuh badari sapu denda antuk mayar sawetawis borong anggo peksi martaya. Dong ora kata-kata kuwi mau. Mboten sinuwun mesti ketok kok kowe tak naik ukara kaya ngono kuwi mripatmu gligapan kedhepmu kerep kethet-cetha nek ora dong. Dibisa sabar sentosa mati sakjroning urip kalis ing ruharing rat murka angkara sumingkir tarleng meleng malatsih santyasing mematuh badari sapu denda antuk mayar sawetawis borong nganggo peksi martaya. Kuwi tak pontho-pontho. Dibisa sabar kuwi tegese nyelehake rasa waspada marang gelaring kahanan. Santosa kuwi tegese tetek aja mangro paningalmu mati sakjroning urip nadyan sira urip nanging wis ora kengguh dening apa wae kuwi mati sakjroning urip ora tau kena godha ora tau kena apa-apa kuwi tegese mati sakjroning urip nadyan ana godha sing apike kaya ngapa kowe ora kengguh kuwi wis iso nglakoni mati sakjroning urip inggih kalis ing ruharing rat tegese wis sumingkir saka
sakai ngangkara murka. Tarlen meleng malatsih tegese mung siji kang pinandeng yaiku Bathara kang maha luhur utawa Gusti ngakarya jagat. Sanetyasing tias mematuh ngulinakake badari sapu dendha antuk mayar sawetawis tegese ngulinakake sumingkir saka rasa duka cipta. Lho. Nek susah aja susah banget, nek seneng aja seneng banget. Racake menungsa saiki ora kaya ngono. Nek seneng lali ro sing gawe urip, nek dinae susah ngundha-mandha. Kira. Nek dinae seneng lali bersyukur kuwi menungsa saiki. Nek dinae susah rong dina we le ndonga Gusti apa lali karo aku apa ya? Lah kuwi senengane ngono kuwi iki menungsa. Inggih, aja tok lakoni bungah susah bejo cilaka seneng lan sak piturute kabeh lakonana kanthi ikhlas. Merga kowe ngrumangsanana urip ki ora pawitan apa-apa. Urip ki ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Urip sing maringi Gusti diparingi ngono wae tanpa sesulih apa-apa. Mula ana sing nyebutake wong urip ki dagang tuna andum bathi. Yen bathine sapa, yen bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Urip ki ora pawitan, aja sok ngresula. Dadi wong pangkat syukurana, dadi wong ora duwe syukurana tampanan kanthi bungah. Dadi wong mlarat, dadi wong sugih, dadi wong bungah, dadi wong susah lakonana. Wong kowe mung kari nglakoni urip. Inggih. Matur sembah nuwun diweji. Terus borong angga peksi martaya. Tegesipun menapa? Tegese kang wis bisa masrahake pribadine kanthi merdika marang kahanan apa wae. Kuwi borong nganggo peksi martaya. Padang lasan sapirte apa sing wis tak kandhakake mau dadi kaca benggala. Dadi panutan tumraping kowe yen perlu lakonana nggonmu napaki urip sak teruse.